Monggo Mbak Eva, Mbak Tari, Mbak Lulu, Mbak Wulan, asik, jelas nada. Sing nyanyi yen iki. Nggih, beto ngenten iki, monggo. Mosok dibadake penyanyi kapal. Luwe HP kono. Nanggone cingkrang-cingkrang. Saiki wis kapanku. Dhuwete karo ni adanya urung bar iki. Cai dian kabeh penyanyi kapal kabeh. Urung edan lagi pos. Iki lagi ngepos. Mamah-mbahmu disko kuwi. Bocah rong bar kok lungguh sajake. Saiki wis kapan to?
ada secangkir kopi. Ayo Pak Ardi. Mas Sri. Sing dilaku. Lah iya to. Ben padang ngono lho Pak. Nih. Kapan terus kat mau lho? Pani. Apa? Ditimbali karo Pak Haji Sri lho. Pak Sri. Niki to, Pak. Pak Sri dereng lho. Heeh. Sakniki nggih. Aman. Pripun? Ijin. Ora mrono, ayo. Ayo. Ben tangi, Mas. Karo ngopi niki wingi dadi wong urip iki karo wong lanang. Lah karo tari dikancani aku ora. Sabda Pandita Ratu sepisan ketemu wong ayu bebucah godho ati rinten siang dalu Pak Sri beksa Mas Pak Slamet apa? Orang. Iya, Bustomi mah angel lagi mesti. Mesti sing aku raiso pokoknya. Kowe raiso mrene. Ja. Anggi. Pak Slamet. Pilih gayeng napa mboten jenengane malah mundur mrene niku.
Pak Slamet. Nanjake Pak Slamet malih mawon. Juragane AC. Sabda pandi Mas mau piye? Ayo. Ayo duet. Pak Ivan Kertararja monggo. Terima kasih.
yo Dek Tari. Nggih. Jelas nek sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ora krasa aku iki sambat karo sapa. Pak suwon rinonan wengi
spesial kagem Mbah Teguh Kancil songsong agung saking Tlatah Kalikobok Sragen Asri pinangka pangarsa dene bejane campur sari jelas nada Thank you.
aku urip iki. Matur sembah nuwun kadang-kadang saking campur sari jelas nada. Buatan openingnya mereka. Asik bersama dengan jelas pada campur sari. Yeah.